Terasane ati kananda sengitelia hanyawa aku kowe lampu katrisan Mas wong ayu kajaluk onco katresnan pancene Kristo iki akeh pancoba Naruto lho iki arep tumeka nang di katrisan iki yen to aku sliramu ra diakoni Mas nene katrisan pancene kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Raya hadir. Terima kasih. Jaman BAP Audio terima kasih. Nang utama. Masih dong. Ayo joget. Ayo Mas. Sayang
kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa asmara kuat ati kawula kasunyatan yen to aku datang kendang saking coba nari mati nama teti lahir tresno kan suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. terima kasih. Terima kasih. Makasih Mas Eko. Makasih Mas Eko. Apal jenengku Tekno.